tak pikir nyanggani akibatnya pertemuan kula karo sampeyan percuma mung gawe lara pikiran okasi timbangan tresnane kula awan bengi selalu mikiri cinta kula ngemong yen cinta pelarian moga sing bisa bagi perasaan kakek sing melasaning kula lirum paman bangami cinta kang kula butuh perhatian mas Adi muga kasih sayang sampeyan tapi kiyen cintane putus ing dalan kula sadar nerimani kenyataan mangga kula medal saking segara minang kalbu lan iki ngawontenaken sesaji sebab Tegal Kuruh Setra Jurang Gajah Medana Tupsi Pariglis Randu Kombaka niku wonten penghuni niku dados wonten penghuni nggih kedah wonten sesaji mangga nggerak dawuh sekalian kula nyupani pengumuman putra-putra sampeyan kathah putrane Rayi Bima kathah sing pengen dadi senapati daftare ning kula seserangan kula medal saking segara Siti gaya aduh mamae Siti wong sating dheweke mamae Widyawati bos dua gaya mamae Wirdan mamae Siska Kang Jun gaya Mas Aji sing Karang Sino Gaksani gaya Bapak Ansip Muntur gaya Afif Bapak Oo gaya Mimiku Muntur Mamaku Muntur gaya Mama Bumi Muntur Mimi Bumi Muntur Mamaku Santing Mimiku Santing gaya Mama Bumi Santing Mama Nura Mimi Nura Santing Sami gaya Kari bintang Ma bintang emang Mama Ineli lananging jagat Kanan kiri Ma burung dara Ayo rakyat pada bersama Mama Peti Arjuna Ira Pancasila dasar negara Semune Kresna kondur kalian Arjuna ucapaning gasar sumur Jaratunda medal dewaning bulus arane Ki Pedawang Nala kasuwan dening ingkang putu
Raden Srenggini Jakaen kawan. Mamai Siti, Mamai Siti, Mamai Siti, Mamai Siti gaya. Mamai Siti wong santing dewe. Salah Mamai Siti. Mamai Siti gaya wong santing. Bapak Sobari Bukalia Bos Tenda JS Singkarang Sinom gaya Mama Bumi Soekardi gaya. Mama Bumi Karang Sinom sareng Mas Aji Singkarang Sinom gaya. Korang lali Abah Wahid Mimiti Jum sareng Pak Ermase Kedung. Putu Putune pan eyang entawan bagia ning palangarsa putu. Eyang sembah ulun gula konjuk mungkin diput tapi eyang ya tak terima putu. Apip sareng mimikku muntur bapae emana gencareng kabar pesating becak iki pengumuman sing wong tuamu senajan Pendawa wis ora duwe negara dodok ning Wirata memang bakal dijujut Wirata ya dudu negarane wong sejen masih tinggalane wong tuane dhewek tinggalane nenek moyange dhewek. wong bener pasti ketenger Mas Adis minangkane sing tarantino sebab metrika Durgandana karo Durgandini. Durgandana kakange sing aran Prabu Mansuapati, Durgandini adine sing dinggo garwa ning Palasaran. Duwe anak Raden Dopayana. Dopayana nurunaken Pandu, Pandu nurunaken Pendawa. Jadi masih kaki buyute Pendawa bakal Wirata. Nah, yen pengen beli sira dadi senapati kawan. mimikarsi Mama kuranjeng sareng mama sarepane gedhe. Sebab ning Bratayuda yen dadi korban ning perang Jaya sebutane suarganing pahlawan anak gugur ning medan laga bela negara bela agama uga bela kejujuran. Sumerbak wangine kembang setaman masih wangi jasa para pahlawan. Mama Siti sing duwe latar miring Mama Siti ngaturaken matur kadung. Liyane mimi karsi mama kuranjeng mama sarpak kurang ngajar